Iya. Siap. Oke, bosku. Aman, Mas. Hah? Aman, enggak ada yang mati semua. Los, aman, aman, aman. Sing kalih niku kok sampean pendut malih, Bos. Berarti ki 1200 punjul ya, Bos? Berarti karo wingi berarti total iwak nang kolam piro iki, Bos? Nek wingi niku kan 1000 to, Iya. 1000 karo iki 2200. Oh, pas berarti ya. Ya guys, nah wis gak apa-apa guys, aku fokus di pernilaan guys. Nah jadi ini orang enak nganggure kolam ini ya guys, kolam ini enak nganggure tetap tak manfaatkan sebaik mungkin dan jos kok ya aman ya orang enak sing mati ya. Ini kok ini aslinya kepanasan Mas. Cai. Baik. Yo tenagane anu. Nggih. Niki wau. Sakmene iki berapa, Bos? Sing dadi. Yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Endi ade, Ma? Bu, ade rene. Kae nek ade. Oke, Bosku. Halo. Piye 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 iki tibake berapa biji iki? Berapa ekor iki? Mas, iki Mas. Genep 1200. Alhamdulillah. Apa? Karo wonge sing perlu saya ke barang mau. Heeh. Ya. Dianggep 300 ngoten. Oke, siap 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 siap. Jadi iki punjul. Dalem. Punjul. Insyaallah ngoten Mas. Alhamdulillah. Aku tak tinggal tenan anu sing anu siap ten mriko. Nggih. Oke. Siap. Bedanya sing nilai abang ambek nilai ireng ki larang di Mas. Nek rumah sekolah sami mawon. Sami mawon ya. Sami mawon. Begini. Siap. Ya, tergantung daerah ya Mas, tapi tergantung daerah ya. Ki kula ningali yo padha. Padha ae ya. Siap, ayo diusung yuk. Yan sini Yan, di sini Yan. Oh, iki guys ini lagi fokus di pernya sini Yan. Eh, no. Ditambah ikan sini loh, banyak loh. Ukurannya enak sih ya, Mas. Iya. Siap. Oke, bosku. Hah? Aman ngoten. Aman, enggak ada yang mati semua. Los, aman aman aman. Sing kalih niku sampean pendut malih, Bos. Berarti ki 1200 punjul ya, Bos? Berarti karo wingi berarti total iwak nang kolam piro iki, Bos? Nek wingi niku kan 1000 to. Iya. 1000 karo iki 2000. Oh, pas berarti ya. Ya guys, nah wis gak apa-apa guys, aku fokus. Fokus di pernilaan, guys. Nah, jadi iki ora enak nganggure kolam iki ya, guys. Kolam iki enak nganggure tetap tak manfaatkan sebaik mungkin dan jos. Kok ya aman ya ora enak sing mati ya. Kok iki asine kepanasan, Mas. Cai. Baik. Yo tenagane anu niki wau. Sakmene iki berapa, Bos? Sing dadi dadi 5. Nggih. Alah wis padha ae. Tapi sing tak paling gek. Iya. Luwih masak. Sing penting ukurane hitungane ganep lah. Nggih. Ya, siap. Soale kula rutin ngejog teng ngumpul nggih mboten enten komplain. Oh, ngumpul sampean ya sing ngejog iki. Nggih. Besok nek berarti ki standarte panene pirang wulan pisan? Tapi ngumpul niku didol anu, Mas. Didol ten ikan hias anu ngoten niku. Oh. Sing merah tok tadi. Sing merah tok. Nggih. Iki rata-rata panen pirang wulan pisan ya, Bos ya? Kula sing riyen-riyen niku rata-rata 6 ning 7, Mas. 6 wulan 7 wulan panen ya. Gede-gede ya. Kok raging ageng niko. Heeh. Mm-hmm. Yo gek enek 6 bulan biasane. Oh, ngono ya. Barik dina pilih awes segini. Awes ya regine ya. Sirku iki besok iki nek wis gede-gede waya cemancing ngono kae. Nggih. Tak gawe pemancingan. Pemancingan kiloan. Heeh. Pemancingan kiloan dadi oleh iwak piro engko ditimbang. Oh, nggih. Kedah ngoten, Mas. Iya, dadi ora tak dol kiloan ora. Nggih. Wis ibarate ben
ben kopine ben melaku lah. Amin. Nah, amin ta Mas. Aman nah, Mas, rene sing mati blas kok. Mantap jiwa. Iki pas longgar aku beresik-resik iki mau bos. Nggih. Dadi kok tendiyo. Dan iku aku ge dimtosi rencange jak jaring ngoten. Oh alah. Nggih. Mantap, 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 mantap. Iki banyu sakmene iki kurang jeru apa wis standar ya? Menurutku malah nek iso do cetek-cetek, Mas. Oh. Lagi nek cetek niku ya gampang mana. Iya, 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 iya. Nggih monggo kersa tapi gen ben iki mboten sami lho. Gak podo ya. Tentu nek setelane biasane pripun. Tapi nek sakmono ya standar ya, Mas. Sak dengkule sampean. Ora keceteken lah gampangane. Ini kurang jeru titik jare. Kurang jeru titik ya. Iwak den longgar nten lho Mas. Iya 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 iya. Ger. Iya. Iwak pola kan nggih mangane kosong. Bener bener. Kesit-kesit kabeh kok Mas sama iki. Nggih. Ya ini lah jadinya. Oke, bosku. Iki bendino iki ngenyengejok ya apa Mas? Soale banyu tempel kocor. Kayak kocor-kocor. Dadi banyu kan ora banyu mandeg iki. Nggih. Ya malah apik, Mas. Lah iya. Dadi banyu iki ora tau mambu, Mas. Mambu. Lah ngejok iki siram-siram. Pundi? Lele. Oh. Enek turan siji loro wis ben. Mosok mangan, mosok lele mangan iwak nila, Bos. Ya mangano paling siji loro. Ora ngola ngombo kayak iwak nilane yo playon kok lele ini gak mboten kata kok siji loro paling mosok ngarah ngintek ini wak sak kolam ini ngintek ini paling yo ora yo Mas ya kelong tapi buka kelong ora bang gini bayi ini dicampur anu hasilnya di dewek ini lah seketane jebol Mas. Oh, ngoten. Tambahan iki, tambahan. Iki sipel. Sipel. Nek kolam iki suwi-suwi saya jeru apa saya citek to, Bos? Napa nih? Kolam iki. Maksudipun dalam pripune? Dasare lho. Saya suwi ini saya citek apa saya jeru ya? Nek pembesaran toh Mas? Iya. Ya saya ya tergantung Mas, nek kaya gurame saya jeru Mas. Oh, nek gurame saya jeru. Iya, kacet. Ya nila barang juga ngontong. Hmm. Nek sik cilik ya jeru dhuwur. Iya, iya, iya. Iki nek segala rasa aku lagi dhuwurne. Hmm. Nggih, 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 nggih. Lah aku tak pikir-pikir podo-podo makanine, podo-podo banyune nyapur adake pisan ya ora. Nggih. Dimaksimale pisan. Besok awan sore tak pakani kok. Nggih. Nggih. Ngeten iki jane terangge kerjane wonten rutin, Mas. Lah nggih. Dalam bentuk perkembangane kan pesat-pesate sak menten iki. Sak menten iki ya. Iya iya iya. Biasanya nek sing jantan iku cuwe tebi. Nah nggih. Tapi iwak iki ora saling mangan kancane ya, senajan gowedhe cilik ya ora mangan kancane ya. Ya kecuali pas manak ngoten iku nek mboten dang disirok, niku kadang-kadang di oh, tapi mboten kabeh. Sak kabeh paling ya jek nek sing keri-keri ya. Nah, yang tadi pun buat mangan masih kotor liane. Kotor liane. Ini dua air berikom. Orang gua entek dewi banyu neok. Langsung. Langsung kayak sedotan. Gini gini. Cakap betul. Mas, ini. Aman mas. Gak enak sing mati yok. Kenapa kan gak
nyaut mas. Nyaut? Leb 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 ganas sok. Maksudnya ngetok kata. Ngetok kata. Ngetok kata. Iku tak genggon yom-yoman gedelik-delikan ben. Ini akan senang gempa. Nah ya. Oke guys, mungkin gitu dulu Bapak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.